Ya silakan. Kula Kang Mas. Syukur mangsa pun loro. Neng yo kene ora tumpu kapang. Sampun puji sedaya Kang Mas. Sampun kanto Kang Mas. Ya ora tekan. Omong bakal cukup sakmono. Angkon kurep kelawan kowe. Marga pirang-pirang dino. Angkon kuloro. Suwe-suwe ora mari. Ning suwe-suwe malah panas awak. Sampun kuat Kang Mas. Kok menawa iki masuk lewat iki Kang Mas. Ya jelarasan. Sing sampe kene karo aku sak karone. Lara sakti kene katekan kudu kok kawanan. Marga aku lagi wae loro ning yo kene. Karo aku lara sakti lan cedhak. Orang kiram panglingan cedhak lan pun kakak yang Kongkong Kabupaten Sikondolo Ise ke pemerintah Pringgaton Mojopahit kersa dalam Sang Prabu Brawijaya. Waduh dia terang. Pun kakak mengkale perkara sesuk pun kakang Joko Daperwates negara Mojopahit. Apa pun kakang bakal kelakon diaji. Mergo pun kakang lagi wae gerah. Jur sapa sing bakal kateni Joko Daperwates Mojopahit diaji ra tekan. Dia juga tekan. Sawetara pun kakang nyuwun supaya kakang kudu sembagi ngapi antara ngadep kan pun kakang dia segera tekan. Tawang-tawang tanis kowe gelem memuji marang Gusti Kang Agung supaya pun kakang agake waras entuk usada kon loro diaji. Kang Mas, pun kewajibane kula Kang Mas. Dening kadang kita sembahki kowe cedhak oring silang pakulingan nyedaikan pun kakang. Siliramu tak lekasi kepenak dia segera-segera. Monggo Kang Mas. Yai kudu sebagai kacang pun kakak. Sekian kata Kang Mas. Dipun jasa dapat arah kowe. Yai kudu sebagai Paring pangan kula Kang Mas. mestine siliramu kaget. Mergo waktu tirai
iki pon kakang limbali kelawan jeneng sira supaya kowe cedhak kelawan pon kakang yaiku dos mbaki mongko waktu dina iki pon kakang laku wae loro kang durung entuk tampa mongko sesuk pon kakang minangka jaga negara ing Kraton Mojopahit pon kakang ora bisa tunjuk kemit apa ing kono pon kakang bakal cedhak ing Kraton Mojopahit jati kudu sebab Kang Mas Pengrawit. Panjenengan menika katemben kemawon nandhang gerak. Menawi to panjenengan badhe tindak nyalirani pribadi cedhak wonten ing Praja Mojopahit. Kinarya panjenengan tunduk kemit jagi katentreman wonten ing Praja Mojopahit estunipun boten remen boten sae Kang Mas Pengrawit. Yaiku dos mbaki Paling jauh. Kiat-kiataken pun boten kirang-kirang yen kula upami bentur apa aku iki duwe lara jantung kok piye to boten Kang Mas ampun mriko iki kados mongko Mbak Yumi pelaki wae karpeni satu kapan menepakan narake ponang Japang bayi neng yo kireng bareng ipun kakang loro kaya ngene yaiku dos mbaki paling jauh Kang Mas Pengrawit yen to pun kakang ora bisa kelakon tunduk kemit ing Kraton Mojopahit jur sapa sing gantenipun kakang yai Kang Mas Pengrawit ampun panjenengan kekes ing penggalih menggalihaken menawi panjenengan badhe tunduk kemit wonten ing Praja Mojopahit apa panjenengan boten kimutan panjenengan tesih gadhahi kadang sembah sembo karepno kepiye siati sebab menawi panjenengan keparengaken menawi panjenengan palirai kula badhe gantos tunduk kemit wonten ing Praja Mojopahit kowe sako tunduk kemit yai matur nun banget jadi kudu sembaki kowe sakon ganteni tunduk kemit ing Kraton Mojopahit mula saka kuwi jadi bocah bagus kowe aja kesuwen wapon ing Kabupaten Sukodono haki-haki kowe ganteni tunduk kemit ing Kraton Mojopahit kudu sembaki Kang Mas Pengrawit menawi to lekas dalem ingkang kados ngaten ngiras pantes pun kula badhe ngupadi wiku ingkang bentur tapanipun ing mriku badhe paritusa jambinipun panjenengan sirah Kang Mas Pengrawit perkara kowe golek usada saka pikirake mung karepe pun kakang kowe gelem ake tunduk kemit ing Kraton Mojopahit pun kakang mung kuwatir yen to mengko pun kakang diliputake Sang Prabu Brawijaya yen to kakang diliputake pun kakang bakal nampa pidana mula saka kuwi yai kudu sembaki kowe cedhak ning Kraton Mojopahit kowe gelem tunduk ganti pun kakang tunduk Pengrawit kae Kang Mas Pengrawit ageng kula tresna dhateng panjenengan kirang pantes kula badhe ngaturaken dharma punika dhateng panjenengan kula badhe tidak wonten kula nyuwun tambahi manih sing welinge pun kakang yai kudu sembaki monggo Kang Mas tidak sampai bangsa kelupaan sehati-hati membuat penatan di Kraton Mojopahit ojo nganti kowe tidak atika akikongan dari teman Kang Mas sedaya atur panjenengan tansah sinagem wonten ing salebetipun manah kula nyuwun pamit nggih Kang Mas tok pangestrone kaya bayi Sangat kula nyuwun kaki
Jadi kawin dengan pun kandang program manusia. Siapa pun mau dapat ikut kandang Dia jelaskan waktu direki pun kakak bakal kesan pun kakak jalan kemana oleh kelompok pendengarnya. Pengantin, monggo